wis, Bro. Wis. Wis. Wis iki malah iki sotange barang ya. Wis, Lik. Emben to? Wis. Ya Allah, ora kroso ya, Mas. Ora kroso. Nah, ora ndek perasaan ngono ngrasake. Bos. Bos Amar. Piye, Li? Niki wau lagu tentang Ramadan, Bos. Opening. Kok mboten ngagem seragenan, Bos? Aja dindangdutke, engko ndak malah aku seling surup iki kok malah. Lah kula ajeng ngendang niku, Bos, ajeng tak tung duda. Tung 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 tung. Tak tung duda. Tung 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 tung. Ngoten iki, Bos. Wis disabar sik, disabar. Oh, sabar, Bos. Innallaha ma'asa birin. Wong sabar niku kekasih Gusti Allah. Gusti Allah. Kok Gusti Islam mau sapa sing ngene wae. Ngawur biang Gusti Islam ngalijan. Anu Bos, kula sing tanglet Bos. Kula nate ngaos kalih kiai kampung kula ten Sragen mriku, ten Sragentina. Piye? Bahwa ada kunci masuk surga, Bos. Kira-kira niku kuncine wujude pripun, Bos? Ngagem kunci Inggris napa kunci gembok napa kunci pripun? Nah, iki sing luput iki ning kene. Piye lupit? Hah, kirangan niku wong seling surup kok. Surga iki ora nganggo kunci Inggris ya, Bro. Lah, nganggone apa, Bos? Ha, iki. Dijelaske, Bos. Ya. Ini lho, Li, kunci surga iki cacahe enek 4. Napa mawon, Bos? Sing pertama kuwi tawakal. Tawakal artinya, ayo Mbak Sinden, napa? Artinya pasrah. Orang banggake Dungane, ibadahe, sembahyangi. Tidak menyombongkan ya. Tawakal ki mbuh sembayange apik utawa tumakninah apa ora kuwi ora dibanggakan utawa ibarate ki lho aku sing bener dhewe, ki lho aku sing paling kusyuk dhewe, ora. Oh ngoten, Bos. Kaping pindho disebut Ridho rumah nih kok, Bos. Ngawur kuwi rak penyanyi. Ridho ya kuwi menerima takdir saka Gusti Allah. Oh, menerima takdir. Terus kaping 3 tawadhu utawa merendahkan diri yen munggah dadine takabur utawa sombong. Sombong niku adalah salah satu makanan yang disajikan di rumah makan Padang, itu namanya ikan sombong. Sotong. Sotong, ngerti ra sotong? Sotong giyong teli kacuke lho. Angger wong udang. Oh iya. Sotong, Bos. Terus sing terakhir Ikhtiar. artinya Gusti ora iso dipeksa ngijabahi dongane awake dhewe. Dituntut ngijabahi dongane dhewe mula nunggu perintahe Gusti Allah. Sing dimaksud ngene. Awake dhewe ndonga kusuk, ya Allah panjangkanlah umurku, ya Allah berikanlah rezeki yang manfaat, rezeki yang berkah untukku. Kabulkanlah doaku ya Allah. Enggal kabulno to ya Allah. Lah kuwi ora oleh. Ngabulke karo orane kuwi gumantung Gusti Allah. Gusti Allah ki aja mbok tuntut untuk mengabulkan doamu. Oh, dados menawi kula berharap kalih Gusti Allah tetapi tidak boleh nyusu-nyusu ya, Bos. Ya gampange ngono kuwi. Dadi arep ngibadah apa wae aja nganti kok sing berharap sing awake dhewe, ya Allah, ndang kabulno to ya Allah, ya Allah rezeki kula mang tibakne wonten ngajeng kula ya Allah, ya Allah. Umur kula mang dawaken ya Allah, ndang to cepet ya Allah. Nah, ora oleh kuwi. Oh, seperti itu, Bos. Lah terus kebalikannya, Bos. Kebalikane kuwi takabur utawa sombong, nek mau sombong.
Misale nyombongke harta bendane. Kira-kira apa meneh sombong ki apa meneh liyane menyombongkan harta benda kira-kira? Satu-satu. Orang yang mengaku dirinya tidak sombong itu adalah sombong. Oh, contohnya misalnya kayak aku ki wonge ra seneng kaya ngene kok, ngono ki ya. Ya. Aku ki ra seneng kok yen ngene ki kok. Kamu kok ki salah satu dari. Sombong. Nah, terus Mbak Diajeng kira-kira apa? Contoh orang sombong, orang sedekah Heeh. tetapi dipamer-pamerkan. Nah, kayak nek pepatah bahwa yen kowe amal menggunakan tangan kanan yen iso tangan kirimu aja. Cawe-cawe. Nah, aja kok cawe-cawe. Wis cawe. Oh, cawe, ya cawe-cawe. Cawe-cawe. Raimu sing ngomong cawe sindene sing digepro aku ora wani. Cawe-cawe, Bos. Heeh. Cawe-cawe kuwi tegese yen kowe sedekah ya aja nganti ngerti wong. Aja nganti mbok pamerke wong apa neh ngerti wong. Ngerti wae ora oleh aja meneh pamer. Oh, seperti itu, Bos. Heeh. Kaping pindho ya kuwi ujub utawa membanggakan kebagusan diri sendiri. Contone Bos, contone rasa adoh-adoh misale kowe ra iso ngendang to Li, saged. Nah, kowe ora kena mampir, wah kendangan apik dhewe iki aku, ngono kuwi ra oleh. Wah, iki ora nek aku ora mangkat iki ora jalan, kuwi ora oleh. Seperti itu, Bos. Kuwi ndak ndadekake kembali lagi membanggakan diri sendiri. Dadine ujub. Ketiga, Bos, ketiga kuwi riak. Riak kuwi pamer. Ya 11 12 karo sombong. Pamer kuwi ya harta benda ya. Pamer apa meneh? Kepinteran. Kepinteran, pamer bojo barang kuwi. Kaping papat ya kuwi gilun. Utawa dendam. Dendam kuwi ora oleh. Nah, maka dari itu tetap yang namanya tawakal, terus ridho, tawadu, ikhtiar dan menjalankan kebaikan apalagi di bulan puasa. Lagu baru untuk bulan Ramadan, puasa. Sampai jumpa di season berikutnya. Ramadan